Tenían kaki, tenían universo, kaki reso, pingkang, bauroso, wonton, latah, makhluk, wan, riki. Kulo atulit indak datang riki ingkang parayuko. Kulo atulit indak datang riki ingkang parayuko. Kulo atulit cari ingkang sekecok. Sambian kondo, sambian roso, saini menyan, saini kembang, kecok, pakal, kang, cuma wis. Sun soko, sekul suci, sekul arum, arum-arum gandani. Seneng-seneng ora seneng mugi kula ngaturaken dumateng ingkang warsa wonten tata padukan mriki. Menika reksa kaki reksa kang mau reksa an atam sedaya. Kula aturi tindak dhateng mriki. Kula aturi jari ingkang sekeca. Sampeyan kondo sampeyan reksa saeni menyang. Sangkala pekadan paling etan sangkala teko kidul paling itu sangkala teko paling lon sangkala teko lor paling ngalor biar padang terawang rantak rantak biar padang terawangan kang sejati. Kang ono etan kang ono kidul kang ono klon kang ono lor lang tengah kang menempat dan ngakan renggo rahayu selamat. Roso roso rumoso rumang sano no mahasing kau yurik utino kelaran mongi ketat tapat tanpa larapan dating sun ngaji durang penatas penatas kaya sejati sejati ni roso kang seti seti saking kersani gusti kang moho boso ma eso gumlar sono kalim rahayu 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 kami saking sambi bolo Thank you.
sebelah sono teli. Fituri Panja Rewel Super by Alex Mauti Remix. Thank you.
Universo, en la Sono Cali, featuring Panja Rebel, Super by Alex Kaochi. Thank you.
kekuatan, kesenian, bantengan, putra, sinyo, gembar, super, reces, licin, remixer, ZR, roce, remix. Tolong bagi yang menemukan HP. Waduh, HP ini HP Asus cilik warna ireng. Tolong dibalikkan nang operator bolo. Yo, sing nemu HP Asus tolong dibalikkan saat arek-arek nangis. Hari cilik bolo. Yuk, lanjut. Dikembalikan ke operator, akan dikasih imbalan
kurandeng sugeng rawu sugeng pinanggihan karya seni pantengan maeso gumelar sumo kaleng fituri panja rewel supo pai alex uce rime. This is Maeso Gumelar Sono Klik featuring Panja Rewel support by Arek-Arek Dewi and Mbrebtos. Bismillahirrahmanirrahim. Salam pun sampai ke tanya mini tanya enggak bisa baru saja dari coklat tidak akan berhenti. Thank you.
Kumbu A3S. Mohon dikembalikan ke operator. Mohon kesadarannya dikembalikan ke operator. HP Kumbu A3S. Bro.
Randy Elka.